Ojo kabotan yang penggali. Keparu kula marah, Sang Prabu.
Iya, Diajeng. Kene, keporo nyedak anggonmu lungguh, Diajeng. Injih. Ngaturaken sembah bekti kula konjuk Rama Prabu. Iya, gak tompo. Pengestuku gage tampanon. Sangat angin kula mundi Rama Prabu. Yen sun waspadakake ana kang durung katon. Ana ngendi Candra Kirana? Nun sewu Sang Prabu. Mbok bilih sekedhap malih Sang Putra marah. Sang Mbok. Minangka putra dalem ijin mangertos kewajibanipun panjenengan ugi jejering ibu. Injih kedah saged mucalih kang sae. Iya, Diajeng. Aku ya wis ora kurang-kurang. Nek kumarai paring warah marang Candra Kirana. Napa injih? Engkang bakon menika kasunyatanipun. Tumugi sak menika Candra Kirana tereng marah. Menika nuduhaken bilih Kang Putra mboten mangertos bab dekti dhateng kasepuh. Mriginipun dhateng kersanipun Sang Prabu. Wis. Wis diaji. Ora sah digawe to. Candra Kirana durung bisa marah. Mbok menawa isih ana bab kang kudu dirampungke luwih dhisik. Ora apa-apa diaji. Mongkok penggalih ingsun. Ewatene sira kanthi luwes lelati marang ingsun lan para ibu nira. Kuwi pratandha yen sira wis layak lan tumapak anggone bebrayat agung sak mengkono. Iya. Ingsun tansah paring pangestu marang sira Candra Kirana. Ayo Diajeng. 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 Ibu. Ibu. Diajeng berbarengan. Kena ndak apura. Ingsun wis ora kepengin urus sira sing mapan oleh kedaton Kediri. Rama Prabu. Kula nyuwun pamit. Rama Prabu. Ampun Rama. Ampun Rama. Ampun Rama. Ampun. Ampun Rama. Rama Prabu. Satria. Thank you.
Kertapati. Lho, Kamas Brajanata. Janur gunung dene panjenengan dugi mriki. Iya. Iya ya. Aku kepengin wawon pangandikan marang sinambuan. Kok kados bigatos sanget to, Kang Mas? Ora ya. Mung wae aku mentas ditimbali dening Rama. Kang Bakune, aku diutus nak enake bab dawuhmu kelawan candra kirate. Lho, lajeng menapa mboten dipun dherekaken? Jumeran! Duwe Kang Sowa Jumeran! Tentang kau tinimbalan ada wigati apa? Sajang kesusul aku kasinggian Jempangeran menawi keparang kula badhe matur dumateng Jempangeran Brajanata. Yo, gak keparang aku moro lagi matur aja kesusul lan Kang Sare lepan nyuwun si pangapunten dalem Jempangeran ngaten Jempangeran yen ora kleru kowe salah sawijining prajurit kang gak utus menyangket diri. Iya ora. Leres Jeng Pangeran. Mila saking menika kula badhe caos pelaporan. Dileh uba rambelan sanesipun dipun begal ing alas wana sandi. Piye? Dibegal. Terus apa gunane prajurit semono ora ana kang bisa nyebadani ngangkat begal kuwi? Heh, aja sembrono prajurit. Iki mono dudu perkara cilik. Gedene jenggala iso wirah. Yen nganti uba rambel ora bisa tekan Kediri. Menika kados pundi, Kang Mas? Sareh ya. Prajurit. Yen nganti barang kabeh kuwi mau ilang, kowe kang bakal ndak pidana. Ngerti? Nggih, Jeng Pangeran. Nanging nuwun sewu, begal menika mboten kados begal sanesipun. Piyambakipun matur menawi barang ingkang sampun dipun rampas saged disuwun malih. Nanging menawi ingkang nyuwun Jeng Pangeran Nokerto Pati piyambak. Kok aneh? Menawi mekaten kersanipun, kula bidal sakmenika ugi, Kang Mas. Perkawis menika, kula ingkang badhe ngrampungi piyambak. Ora ya. Pun kakang kudu ngampingi. Lan dina iki uga, ayo ingkang budhal. Semoga, Kang Mas. Sebab lagu nyawa dulu ya, mesti wis ngerti ini penting orang begal.
Satrio Singgolo terampil lan terginyas. Ora usah kok kan gunung tanpa gunung. Apa bener? Kowe begal Kang Jarak saka taune para prajurit Singgolo. Injih Raden. Mboten kula selak. Kula begal wonten alas mriki lan leres kula ingkang rampas. Prajurit, rangkat! Kepiye to kok mlebu padha mundur? Sampun, Kang Mas. Sampun. Kula ingkang badhe ngrampungi perkawis menika. Di sana. Yen aku boleh takon. Aku kepengin ngerti sapa aranmu. Injih, Kang. Mboten kula silak. Kula Semirah. Begal wonten alas Wonosanti mriki. Lajeng panjenengan sinten? Dadi yo ngerti Bu Semirah. Aku putra dalem Sang Nata ing Jekala. Ya Panji Winukerta Pati. Menika ta prakarta manten kaku. Layak. Layak. Ya gene kowe ngerti. Banjur kenapa? Kowe sakonco ngedhet aku ning para prajurit. Lan jarah gawan upa rampi. Kang kabeh mau kanggo jangkepe dawuhku sak mengkene. Yai. Bekal kaya gini wasah dihalus dan dirangket banjur dilubangin paku jaran. Sampun Kang Mas, sampun. Kulo ingkang badhe ngrampungi perkawis menika. Semirah. Semirah. Kados pundi? Ora bakal ndak baleni maneh. Anggon ku takon marang kowe. Adhi kondo, opo pawadanmu? Dene aku dhewe kang kudu njaluk bali. Mboten, Kang. Kula mboten gadah pengajar menapa-napa. Kejawi namung badhe sumerep piyambak. Bakal temanten putra njenengan ing pertopan. Aneh. Ing ngatasing beda kok mung kepengin weruh. Ora. Ora. Aku sing durung ngerti apa kanggo arepke sira. Mboten sisah dipun penggalih. Bakunipun sak menika kagunganipun panjenengan kula kondhang. Sumangga. Wanji ugi nedahaken sampun badhe tegak wayah lagi. Dene panjenengan tasih wonten telenging wana. Monggo, menawi badhe kita. Prajurit. Kula. Ora. Ora. Tangih lamune nguruske laku ing wayah wengi. Apa meneh lewat alas kumliwang limung kaya ngene. Kaji kersanipun. Menawa ning kene ana papan kanggo nyeleh kiragaku. Aku pengin ngasuh sawetara semira. Wonten menika mbok boten wonten menapa-napa. Wontenipun namung sela kaliyan kayu gapuk ingkang kathah. Prayoganipun panjenengan tinggal jengkar tumuju Kediri. Ayo ayo, gagen rusake lagu. Munggah ora tekan kanggo dina wis ditutup akeh. Ijeh Kang Mas. Semirah. Senajan kowe jejering bega, aku sithik ora dhewe mantel marang kowe. Malah aku keporo gumun. Sampun. Sampun Kang. Tertunipun bakal temanten putri sampun ngantu-antu rawuh jenengan. Ayo ayo. Prajurit, budak, sedira. Thank you.
Mugi kunjung Sang Prabu. Iya. Dak tampa bekti sira sak kloro. Banget panarimane ingsun. Mung pangestune ingsun ae gage tampanan. Sanget tangen kula mugi Sang Prabu. Keparang bonjuk Sang Prabu. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Menika Gusti Pangeran Brajadhata sowan wonten ngarsa dalem. Pramila sumangga Sang Prabu. Iya Jaya Badar. Kepiye Brajadhata? Nuwun sewu Sang Prabu. Sowan kula dipunutus dening Rama Prabu Abi Lubur. Supados nak yenaken benjang menapa badhe kelaksanan prahigan dawuh. Mekaten Sang Prabu. Iya. Ndak tampa aturira. Nanging mengko dhisik Brajadhata. Jaya Badra. Nun inggih kula Sang Prabu. Ingsun ora kuwa wong ngendika. Kepiye iki miturut sira? Paman. Kok kados wonten migatos sing kula mirengaken. Estunipun wonten menapa, Paman? Anu. Anu jepengira. Atur kuninga bilih wedal sak menika Gusti Putri sampun jengkar saking Kediri. Lan boten mengatos wonten pundi dangkanipun. Paman, menapa ingkang panjenengan ngendikaken sampun dipun pentak? Paman ampun kumujeng lho. Nun sewu jepengira. Badhe kados menapa kedadosanipun ingkang badhe kalampah. Ananging saestu mekaten kedadosanipun. Menawi mekaten kedadosanipun. Ateges dawuh kula. Dawuh urung, Yai. Nuwun sewu Sang Prabu. Damar macung tinumpet perkawis menika mboten namung nyocok penggalihipun Yai ketapati. Ananging ugi sampun ngembet dhateng Jenggala. Ngorek-orek kalenggahanipun Sang Prabu Lebu Awi Luhur. Brajadhata mboten badhe mendel menawi perkawis menika mboten saged rampung. Jeng Pangeran. Sareh. Sareh rumiyin Jeng Pangeran. Punten dalem sewu Sang Prabu. Lajeng menapa ingkang sampun dipun tindakaken dening Ki Ajeng Candra Kirana satemah kendhawan paukuman katuntung saking kedaton. Apa rasane ingsun arep ngendika marang sira lan Brajadhata? Nanging menawa ingsun ora batal lakon kang mentas wae dumadi, mestine wae bakal dadi plethiking mawa ana sajroning lapak garing. Sang Prabu Rayogi ngaji ketika akan kemauan. Sadar yang ipun mawa sak penting. Datus dahono kang agung. Jaya Badra. Pulau Sang Prabu. Beberen sejati ini kang lakon untuk ke sini. Ingsun mus meraku wegah miyak lakon ini. Sendika Sang Prabu. Jeng Pangeran. Atur uniko bila sak menika Kediri nembe nandhang dugita awet sedanipun sedanipun Gusti Prameswari Puspaningrat. Bab sedanipun Gusti Prameswari pancen dipun singitaken saking sok sinten kemawon dumugi wedal sak menika. Krana menawi perkawis menika kapireng dening negari sanes. Agengipun tentunipun badhe didemeri tumrap kraton Kediri. Kidiran Katiyung Samirana. Hingga ngendikake mawon paman. Mekaten Jeng Pangeran. Estunipun Gusti Prameswari sedo awet ngunjuk racun ingkang pun campur wonten unjukanipun. Lan Gusti Candra Kirana piyambak ingkang tumindak. Mila saking menika Gusti Putri dipun tundhung saking kedaton awet tumindakipun. Sang Prabu. Menapa leres sedaya ngendikanipun Paman Jaya Badra? Iya. Ora ana tang tak tutupi maneh. Apa kang dingendikake Jaya Badra pancen bener? Kedadosan menika katingal aneh lan boten tinemunalan. Lajeng pawadanipun menapa ngantos Diajeng Candra Kirana mentolo meminta ikan kados mekaten.
ini kaya ngono kasunyatan. Lan ingsun ya ora ngira yen Candra Kirana duweni sifat kang kejem kaya dene sipating satu kewan. Mula saka kuwi kanggo nutupi rang kabar kang wis mebar ning Kediri utawa Jenggala, bab dawuhing sira Kertapati, ingsun wis netepake yen kalu ajeng minangka ijole Candra Kirana kang wis tak anggap ilang lan mati. Sang Prabu. Rasa sayah wae krana panghargyan dawuh mau. Kedahipun panjenengan rumaos remen lho. Iya. Aku ya rumangsa remen kok. Nah, menawi remen, temtunipun panjenengan sampun mangertos to sasampunipun kalampan dawuh lajeng kados pundi dumateng garwanipun. Monggo tekan. Monggo. Jajeng. Ora diajeng. Aku ora apa-apa. Panah tegas. Banjur ora dikepinginan marang sliramu. Nanging iki wis wanci tengahing ratri. Kuwi prayoga ning sliramu sare bae. Wong besok iso ana dina liya to. Kados pundi to menika malah gawe tilem jantung. Iya. Ora ngerti po, wong nembe kepingin. Wis diajeng. Tinggal sari wae yo. Ndak kancani ana kene supaya sarimu iso tentrem. Dik. Estu dipun kancani lho. Kalih dipun pok-pok cekak, Mas. Iya diajeng, seliramu enggak sari wae yo. Duh, iya aku, pancupan menopo malih. Dengan padu kau sawahkan kematung kuo. Ini tak menikok. Tidak menutupi melampak. Anda akan menitoikan bukan kebunan. Duh, ya. Kita tinggal
Rahmono ngerti jadi pun kakak bakal empat di sini namu tekan pucuai jagat ya cek. Bebedo karo adat sabene. Iya perwira. Sawise tak rasake, iki pancen bedo. Bener. Semira. Loh. Penjenengan. Kowe kabeh muli ana barak kene. Cek, ngendi kok? Menopo tasih wonten katilan. Kok panjenengan tidak malih wonten ing alas kono sanjeni? Iya, Sinta. Bener kandhamu. Mbok menawa sono kakecer ning alas kene. Sani dudu samparan pengandru utawa liyane. Kok menapa malih? Saya sampun kula umumake. Sampun kula blakakake. Lajeng menapa, Raden? Iya. Bener kandhamu. Nanging tumrap turung kabeh kok kandhak iki marang aku. Ana perangan kang gawe aku ora jejeg. Nganti aku bebentar pengen cepet jago nglawan siramu. Bab menapa malih kang pancen pun rembak. Yo mangan iki. Kudu ngopo rong tinggal ati lan ngene. Sikat. Ramu. Wonten menapa ra? Penyopo kujani nganti ilang tanpa kabar. Tanpa tilas. Monggo wayangane wae. Saiki kang katon ana ning traku. Santu mlaku. Ana sak sruning pengangen. Lho. Saged nyaten ra? Lajeng panjenengan kados pundi? Samestine wae aku gelo. Nanging kanggo nutupi dan ora kabar kamu sumebat. Aku kepaksa ada opat ini diajeng cagra kirana. Sengeng menopo penjeringan nanti kata depan menikok. Iya, menuh aku bisa badal tamu sang prabu. Mesti dewa lelah kondiki orang bakal tuh mati. Nanging aku orang popo semina. Menikok sabun kelapahan aku. Rayo kini pun lampahi ke mau. Amar kipin jenengan sampun sakit. Nanging aku. Sampun ya. Boten wonten ingkang perlu dipun rembak malih. Tak menikau kipin jenengan tinggal cipkan tubuh cukup diri lah. Tentu ibu. Kenggaruamu atau saken lan ngantu-antu penjenengan. Oras, Mila. Aku saya kepengen nono kini. Orang nanti semua popo. Bagun aku ruposo tentrem. Sepejal kau kelawan seliramu. Ampun. Menikos ampun buatan libra. Amergi penjenengan kagungan rasa enggak kados nyatun kumatan kulon. Orang gak selani. Kena aku nyawang kowe. Ono pasuryan kang jambil sinegan. Kelawan pasuryan yang diajak cadra kirana. Ampun. Ampun, Raden.
Donga menikah jejering kampung Raden. Penjenengan lepas. Kula mangertos menawi penjenengan nembe rute inggalih. Satemah dados ngaten menika. Sembira, yen dak sawak, pripatmu abang sajak nemu banyu. Boten. Boten. Kula namung trinyuk kemawon awit lelampahan katresnan panjenengan. Monggo sak menika mugi panjenengan enggal jengkar saking alas mriki. Ora, Sembira. Aku isih kepengin ana kene. Menawi mekaten kersane iku, kula iki badhe kesah. Sampun, Raden. Sembira. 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 Mongso kalane kita nyerahake panandhang kang sumambir. Kyo lumaksana. Jumangkawe gegelang. Papagen lakune pepesten urip kita. Nyer wayah ulun. Iksun nekdon rimo marang Sira Kertopati. Dene Sira wis prapta ning gegelang. Nelokake ratu sabrang kang ora bisa rimake katepan iksun. Punten dalem sewu Sang Prabu. Namung mekaten ingkang saged kula pisungsungaken dhateng gegelang Sang Prabu. Wis ora kurang-kurang. Sira suka pambiyantu marang ingsun. Mula dina iki ingsun ngadani panghargyan kang kabeh mau minangka wujud rasa bombong ingsun marang Sira Kertopati. Ayo. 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 Thank you.
Thank you.
gereja aku ya enggak. Boten sero kok desa dos pundi to? Kuwi aku. Nggih, Dik. Ah, niku wau. Oh, nang dalem ngudang. Golekan menika kados ngudang konang bayi. Lajeng sanggih tenik cocok-cocok. Boten dalem saya puter ayu. Terus pun dicek menawi ningali Ndorayu menika ngudang-ngudang kados kanten menika kok lajeng kemutan lelampahan kropiang teh lelampahan piye to mbok kula menika saben dintenipun dicek ngudang ngudang Ndoro nggih udang-udang lho teko kowe iki ora duwe cilian kok udang iki kek rumangsamu iki luweh lucu mbangane cilian yo. Lah iya sing mbok udang iki sapa? Bojoku. Lah bojomu iki ngopo? Kowe kira ora ngerti to. Leh udang bendina kowe ora ngerti. Bojoku iki gaweane bendina ning glundang-glundung. Ya kaya semangka dilaleri. Yo. Monggo nek ra gundang-gundung ya ming kerupuk kemul. Wes, tangi turu kuwi sing diceko ya ming gagang. Gagang pancing. Ora kok gagang sapu njur melu resik-resik ngono kuwi ya ora. Piye? Nek ra ngono, ming dolanan manuk bojoku. Oh. Wong manuk cilik ya. Bendina dipetheti ora manggung iki kok bendina dipetheti. Ah saking mangkelku manuk uwak mbok banyu. Piye? Jok manggung ora bela cegok cegok iki ah paling manuk turunan iki kowe iki lho aneh-aneh wae nek ngono kuwi iki jenenge ora mudang ning kuwi nyeneni ngureng-ngureng ajuna aku manggung sik wae wae to mbok cek kok dalem sewu kok ngantos kesuben menawi wonten ndoro wonten mriki tadi ada di perjalanan ndoro. Iya mbak, ora dadi ngopo. Anggonku undang golekan iki. Nggih, mergo gambira pegaleku. Iya, kok gambira menika? Wonten menapa, Dara? Golek kencana iki, Mbok. Nggih, peringane salah satu ramaku. Kang Mas Panjiin Tertopati. Satrio Bapak Jenggolo Malik. Oh, lalu nanti pun anggani pun kesem-sem udang golean menikah kok kados udang putra piangga kok udang putra piangga gitu ya kan kalau cekal-cekal benderanya awak dhewe iki sing lamban kok udang putra piangga delo meneh iki Gusti kok iso bakal para-para karo Gusti Pandi iku Kertopati. Kertopati to mbok Inu Kertopati. Nggih, Mita. Patri rak bapakmu. Bapakmu rak tukang patri to. Heeh. Yo ketelane tuh Kertopati to. Heeh. Ana anake ora tau dong ketelane apa? Yan Lip. Murang ngono kuwi to. Lah Yan Selip. Murang ngono to. Senengane sok selip kok. Yo, piapa? Nuwun sewu, Dek Ayu. Doro ajeng napa galuh ajeng menika kok ugi kagungan golekan kados nandalo menika to. Iya bener mbok. Oh jee sak temene dene kang Mas Pandi iki Kertopati nggih sing diparingi aku loro cacahe ya lah nyaten to sing mengko pajeng ibu kon aku bakal dadi jatuh ramane. Selang kemarin
apik tenan. Golekan kula sae to Kang Mbok. Kadunipun Kang Mbok gelo kados napa? Ya mestine apik kagunganmu to Diajeng. Lah wong gendoko sing kanggo wadah golekane wae apik kagunganmu. Mestine isine apik sing sliramu dhewe. Mila, kula badhe sumerep. Kados menapa wujudipun? Ampun meksa kados ngaten, mboten sae. Mila, melu. Sae. Lah, Mila, sae kagungan dalu. Iki men, tunggu dene. Ngantos sakit ibu. Wong mboten ngantos sing banteng.
golek kencana kepeksa kula bodel. Jalaran menika paringipun Kang Mas Panji Nugertopati. Engkang badhe dados semakula. Ibu, kula kepengin sanget golek kencana. Nami boten nentu, kula badhe engkang tadi. Tak undut golek anggo kuwi. Angen-angen kang dak simping tarik-tarik. Tadah tetuku dalem. Menawi wonten kepareng dalem, kula kaparingan ngertos. Menapa ingkang jalari libeting penggalih dalem? Sinten mangertos? Kula saged unjuk wawasan dados rono ngejaring penggalih dalem. Putri Nira, Nini Dewi Candra Kirana lunga saka kraton. Ora ana kang nyumurupi. Apa maneh ora dingerteni? Apa kang dadi jalarane? Mongko anggone dal wis caket gedhake dina kang ditentokake ya Ratu. Punten dal sel. Kirang wicaksana menapa Prabu Lembu Amsel. Perkawis ngaten kemawon kapanggalih rika putra putri dalem boten namung Nini Galuh Candra Kirana tasih wonten sanesipun anak kula Galuh Ajeng sinasa anak dawuh
putra dalem. Monggo. Anggen dalem damel pawarta. Amrih anggen dalem mangke. Boten puruk. Dalam set musuhan boten katibalan. Ana wigati apa? Nggih. Sowan kula wonten ngarsa dalem menika dipun utus Sang Prabu Lembiya Munuhur. Inen ngarapaken calon temanten kakung. Nun nggih. Gusti Panji Kinukertopati. Dalem sem Paman Prabu. Paring dawuh dalem Rama Prabu Lembu kami luhur. Tumulya dipun kolong rama akan nanging Pak Martiyo menawa calon temanten putri sampun. Sak waci-waci daun astolumia mboten muci wani. Sumurupa nggih Panji Kinukertopati. Sadurunge paman ngendika sing gedhe pamaku. Menawa calon temanten putri dudu Candra Kirana. Nanging kalau hak sepuh. Saged pekaten Paman Prabu. Punten dalem sewu Paman. Rembakan sekawit kasampun pono. Menawi ingkang badhe palakrama Dimas Panji Kinukertopati pikantuk diajeng Galuh Candra Kirana. Kados pundi sareng tempuk ing damel temanten putri dipun gantos Galuh ajeng. Sinten Galuh ajeng menika, Paman? Galuh ajeng menika anak kula. Inggih putra dalem Sang Prabu Lembu Amisena. Langkung enen, ayu, kawes, marakati. Mboten enten bentenipun. Sami dene putra dalem. Wonten bentenipun Yajeng Galuh Candra Kirana putra dalem Paman Prabu mijil saking bibi ratu Pusponingrat Suwardi. Menawi Galuh ajeng menika putra gawan diteturah sing ratu Kediri. Wes aja ketenarung-tenarung kuwi. Undak saling perkor. Panji Kinukertopati. Kula Bapak. Tutupen wirange wong tuwa. Daupen kalau hajeb. Yongger. Sendikan Non. Kersa dalem teng paman, lak Mas Panji. Paman Prabu. Lajeng wonten pundi diajeng Galuh Candra Kirana?
Gandra Kirana ponyo saka kethiri. Mbuh menyang ngendi? Diyupati ya ora ana kang bisa manggih. Wonten perkawis menapa, Paman? Estunipun. Boten wonten perkawis menapa-menapa. Inggih sarang mira badhe dipun dawuhaken kalian nak Mas Panji Indu Kertopati. Lah kok lajeng lolos saking Taman Banjaran Sari. Kados pundi Paman Sudanawarsa? Nggih, pun ditindakaken kemawon kersanipun Sang Prabu Lubangi Sena. Mboten kita nggih. Sampun Paman. Kula sampun ngertos. Nggih, pun ngertos. Inggih, Paman Prabu. Kula ngestakaken dawuh dalem. Piye? Wis aku. Inggih, Paman. Kula saged. Yen ngono. Patih Joyo Potro, kula ganti nang tamu lan calon temanten kaku. Mlebu ing papan kang mesti jawesan. Sedika dawuh. Kere tenan.
Arep munggah ngerti-ngerti ya. Rasa dene ngene iki. Sik penting saiki awake dhewe wis urip nang kene. Iso gembuh sing rejo. Lah ya rasake dhewe to tentrem ayo. Ora. Tenang. Aku ki mulur gumun tenan to ya. Pendarane awake dhewe iki. Gusti Candra ki ana. Kok ya do disuyuti wong akeh ya yan ya. Gumun tenan kakian. Kamangka ora ono sing ngulang kok lho mulo kuwi. Kok kuwi sing tak gumuni kok ya iso. Kok sanggit? Mau bayar? Kowe padha ngrasani sapa? Bagus e. Bagus tenan ya. Iki ya coba. Ana wong bagus. Enom kok garuk gawe dhewe ya. Lagi iki aku digarok ya wong lanang bagus. Kowe anggar kelingan apa apa wae wong lanang kok yo ayang warung mah. Kowe sik tak takon. Aku yo anyang ayang. Panjenengan sinten nggih? Aku Panji Semirang. Sinten? Panji Semirang. Nggih, kupengmu. Panji Semirang kaya gedang wae. Sangrane juragan gedang. Sopo to? Lah ya Panji Semirang. Oh, Panji Semirang. Panji Semirang. Cara iki, Mbok. Aku bisa mberat warana ing Kediri. Saya radong aku nggih ngene iki. Niki kok mboten ampun gawe bingung ngados ngaten to, Jendara. Sakmene kabeh iki mergo aku didhawuhi Ibu Ratu Kili Suci, Mbok. Ibu Ratu Kili Suci. Kala menapa, Ndara? Sadurunge awake dhewe mapan ana ing tembok kene. Wala. Ya, lajeng dawuh menapa? Aku didawuhi. Lakon rame, Mbok. Terus pundi menika? Aku kudu ninggal jati diri. Minangka putra ratu. Dadi wong lumrah. Kudu tak beri tetulung marang sapa wae kang butuh pitulungan. Ndoro, cek. Yo. Kulo saiki aku nganggo busana kakung. Supaya ora ono sing wandur, sapa sak bener aku iki? Oh. Sak menika kulo mangertos menapa kesanipun nandala menika. Mugi kanthi laku iki. Aku bisa berat warana ing kathah Kediri. Nggih, Gusti. Mugiyo, Betoro, Gusti Agung tansah maringaken sedaya niat saya penjenengan, nggih. Ndara, nggih. Nggih, Ndara. Kula menika badhe matur ning ajre, Ndara. Arep matur apa, Mbok? Bloko wae. Ning saderengipun nyumpah ngapunten, Ndara. Kula menika rak mireng pilih sak menika wonten kraton Kediri menika nembe wonten pahargan dhawuhipun. Dhawuh sapa, Mbok? Dhawuhipun
Gusti, Panji itu kertopati kalian. Karo sapa, Mbok? Kalian Gusti, karo Haji Ndoro. Gambaran rasa padha dene tresna diajeng. Perkarane anggonku dadi manten kuwi ora mergo rasa tresna. Nanging mergo kepeksa ngendikani Paman Prabu Lembu Amisena. Mas Panji, menawi sak menika dereng wonten raos tresna, mangke menawi sampun nglampahi ranjih tentu tresna. Witing tresna jalaran saka kulina. Menapa malih sampun ngraosaken nggih to? Nanging dia penggalekku wis kineker rasa tresna marang diajeng Galuh Candra Kirana. Sanadyan widodari ora bakal kungeng bendung ilining rasa tresnaku marang diajeng Galuh Candra Kirana. Ih, priye bagus ki nek ngendika atine miwir. Gusti Pati, pulau Tuhan! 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 Pulau pecah! Taruh! Lampu petang saat disebut! Apa karpe? Pulau Tuhan masak! Orang prajurit Pulau Tuhan Kacoga! Badan rakyat yang itu! Belum aku! Oke, Gusti! Thank you.
kula mboten sangling kalian tiyang menika. Karepmu piye, Dimas? Kujung, Jajet. Dikujung. Sedika. Yeah.
Boten Berayu. Injek ting. Meniko wau kanggo saged Semar nanggang udang kulean kados iki. Injek wis tumbak cucukan. Golek alam yo. Ben blojone do jundake. Iya. Nek ora. Nyuwun pangapunten Ndoro Ayu. Aku ki ora duka kok, Bos. Kencana peparingane calon jatuh kramat. Kamas panci ini tertopati. Satria seperti balonan dek. Oh, Milani pun anggap ini pun udah kulean. Kau terbuka kok trofi apa? Inje, kue kipiye toyan. Lawa genah darahnya Dewi kisahin ojo putri. Kamu dan putra aja lho. Kamu sangge. Ya iya. Wah, Gusti Ayu sedara mana. Kalau kamu harus Gusti Panjina Kerto Patri. Iya. Bayan. Wah. Kau ke Pieto. Sing bener kui. Panji Ima Kerto Patri. Banyak mana pun Tendor Ayu. Alah ya. Bayan, piye to kowe iki? Apa dumeh bapakmu kuwi tukang patri ora apa? Njur katelah kerta patri. Banjur, nek bapakmu kuwi tukang kayu. Katelah kerta kayu ngono apa? Iya. Cewek, wes to. Mun pangapunten Ndoro Ayu. Kulo semerep. Kok Ndoro Ayu bawa ajeng injil nasta bolanan golek sih? Iya mbak, bener. Saat temennya dene Kang Mas Panji Mukerto Pati sing diparingke aku loro cacai minangka pekenceng jalaran aku bakal jadi jatuh kramane. Kang mbak galak? Kamu tahu, kok sama nikolin tonan?
bisa diajeng. Ora bisa. Sing milih dhisik ra sliramu to. Aku yo mung trimo sing sliramu sing kiri lho. Nggih mboten. Kuasipun kedali tenan, Kang Mbok. Mati!
raken. Ibu dalam sampun sekejo mamanipun. Tidak malah beri-beri tidak ipun. Kok menawi dengan memarin pacoban. Tak menikam menoga pendadaran. Tumrap tugas dalam. Ampun, ingin marah. Kalau hati kita berkenawan, tapi gue udah mau berat. Ampun, tak menikah, marah mau berdiri ya. Kalau tak patah, apa nih gue masuk tegang. Aku masa mungkin baru. Sinten ngertos kula saged unjuk wawasan
dada serono cari penggalit dalam. Ratu Padukoliku. Kula kan mas. Sliramu lah ya wis mangerteni to. Yen putri Mira Nini Dewi Galuh Candra Kirana konyo saka kraton. Mangka gawe tumanten wis nyaketi gethek ing dina kang wis ditentokake. Banjur kepiye iki? Punten dalam sewu Kang Mas. Kirang wicaksana menapa to Prabu Lembuamisena? Perkawis ngaten kemawon kok kapenggalih ribut. Putra dalem lak mboten namung Galuh Candra Kirana to Kang Mas. Tasih wonten sanesipun Galuh ajeng anak kula. Sinaosa putra gawan lak injih putra dalem. Monggo anggenipun nandhalem damel pawadan amrih anggenipun nandhalem mantu boten murung. Mboten Tuan Prabu Lembuamisena. Paman Patih Jayabandra. Kula Namas Panji. Kula lan Kakang Patih Sutanawarsa. Kula kene kepara nyaket anggon padha nyusuwan. Dhasika. Boten katimbalan. Ora dadi apa Paman Patih Jayabandra. Sowan kula nglarapaken utusan saking Jenggala Manik. Kakang Patih Sutanawarsa. Kula. Ana wigati apa? Wonten dalem sewu. Sowan kula wonten ngarsa dalem dipun utus Sang Prabu Lembuamiluhur. Nglarapaken calon temanten kakung nun injih Gusti Panji Nikertopati. Wonten dalem saya Paman Prabu. Dawuh bolehipun Rama Prabu denage dipun kalakramaken. Mekaten dawuh dalem Rama Prabu Lembuamiluhur. Nanging kawuhanira nggih Klejonata. Yen calon temanten putri sampun samekta. Sak wanci-wanci dawuh asta lumiyat boten muciwani. Ger, nak Mas Panji ini Kertopati. Kula, Paman. Sak durunge paman ngendika sing gedhe pamengkumu. Yen mengkone calon tumanten putri dudu Nini Dewi Galuh Candra Kirana nanging Galuh Ajeng. Oh, sakit pekatan, Paman. Buntun dalam saya, Paman Prabu. Rembagan sekali, Pak Sampun Pono. Ingkang badhe palakrama, Dimas Panji Inukertopati, pikantuk Kyajeng Galuh Candra Kirana. Kenging menapa? Tekan jroning damel, calon temanan putri dipun gatos Galuh Ajeng. Sinten Galuh Ajeng menika? Galuh Ajeng menika putra kula. Injih putra Sang Prabu Lembuamisena. Langkung enem, ayu,
kewes marakati. Boten wonten bentenipun sami kalian putra Sang Prabu. Wonten bentenipun. Wonten bentenipun. Bentenipun. Dia jenggaluk Candra Kirana putra dalem Paman Prabu. Mijil saking bibi Dewi Pusoning Rajawardi. Menawi kalau ajeng saderengipun sampean kapundhut kali Paman Prabu, sampun kagungan galu ajeng kanthi mekaten Dede Turasing Ratu Kediri. Wis Brajanata, ora sanggup bacutake ukaramu. Ger, nak Mas Panji. Kula, Paman. Tutupen wirange wong tuwa. Lakonono kue gaup pintuk galu ajeng. Sendikanono kersaning teng paman nak Mas Panji. Lajeng wonten pundi diajeng Candra Kirana paman. Galuh Candra Kirana ana saka kraton. Yupati ora metang bisa manggihake. Sejatosipun wonten perkawis menapa, Paman? Sejatosipun nggih mboten wonten perkawis menapa-menapa. Sareng mireng badhe didhawuhaken kalih nak Mas Panji Inukertopati, kok lajeng lolos saking Taman Banjaran Sari. Kados pundi, Paman Petono Warso? Dipun tidak akan kemawon. Boten ketang sepasang ber. Ije Paman Prabu, kula ngestakaken dawuh dalem. Mongkok penggaring umpaman. Paman Patih Jayabadra, kula kantinen para tamu lan calon tumanten katung ana ing papan kang wis dicawisake. Sendika.
Jandra Kirana!
Kaliku menika mboten sah menggalih perkawis menika. Ora menggalih kepiye Kakang Patih? Kowe lah yo ngerti sapa sejatine Galuh Ajeng. Kowe kudu bisa nyumurupi kahanane Galuh Ajeng. Kang nasibe kaya aku mesti dadi sing kepindho. Kudune kabeh wanita kuwi duwe halan derajat sing padha. Inggih. Kula mangertos sinten menika Gusti Galuh Ajeng. Sedaya menika sampun kula rancang. Gusti Galuh Ajeng badhe pikantuk kanugrahan saking Praja Kediri. Menika kantun nenggo wekdal kemawon Gusti. Kanjeng Ibu. Jenengan menika rak mangertos.
bila boleh kencana menika mboten namung tandha katresnanipun Raden Panji Asmara Bakti. Ananging ugi tandha kapitadosanipun Praja Jenggala dumateng Kediri. Mila kedah dipun jagi kanthi sae lan setiti Gusti. Awit menika saged ngembet dhateng asma dhateng ingkang Rama. Ingin kita tanggal jawab Gusti. Menawi Praja Jenggala menika mangertos, menika bakal cukup Gusti. Lan menika saged kepet asma dalem ingkang rono. Gusti Prabu Lembu Ami Luhur menika bakal lingsem awit boten saged jagi kanthi sae Gusti. Banjur, apa rencana liya Kakang Pati? Injil, pripun Paman? Wonten tentu kemawon wonten Gusti. Panjenengan iki kedah madosi wonten pundi golek kencana menika? Kula miturut kula panjenengan sumingkir yen saking Praja Kediri dumugi golek kencana menika kepanggih. Saya Paman, pengen menopo kedah sumingkir. Senang jalan Prabu Joko. Kula saged tanggel jawab Paman. Menika mboten nanggap tanggel jawab Gusti. Nanging budi daya supados asma dalem Rama panjenengan menika mboten lisep. Lan malih asma dalem Gusti Prabu Lembu Amisana menika tetep kuncara wonten ngajenganipun Praja Jenggala. Boleh lho menika Gusti. Kok menawa kanu menika kapan ketemu Kanjeng? Wonten pundi kula kedah pados semar menika Kanjeng Ibu? Melu kreteke atimu wae nggih. Mengko seliramu bakal nemokake papanan dalam singgo hati. Iji, leres ngendikan ibu Gusti pada kali ibu menikah Gusti. Tan soyo penjelingan menikah, enggal-enggal tindak. Tan soyo perkawis menjelma enggal sakit ikun rampungan. Iji, paman hati, lo kanjeng ibu. Mobil menikah enggak kedah melampai. Paman Iko, kula nyuwun pamit. Iya nggih, sing hati-hati. Ingsun kepengin ngerti sejatine ana apa sliramu lan Kakang Patih nyawang ijil risan kae. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Awit kula mboten saged dados ibu ingkang sae. Kula mboten saged jadi putra dalam candra kirana Kang Mas. Mengko dhisik diaji. Iki ana perkara apa diaji? Menika perkawis putra dalem Candra Kirana Kang Mas. Kula mboten saged menggagat dengan Candra Kirana Linggar saking Praja Kang Mas. Candra Kirana Linggar. Apa perkarane Diajeng? Menika perkawis. Nyuwun pangapunten Gusti. Gusti Candra Kirana menika Linggar saking Kediri.
awet mercani pun golek kencana keparing pun Raden Panji Asmara Bangku. Menawa golek kencana kuwi murjo ora apa-apa. Kuwi dudu perkara kang gedhe Kakang Patih. Injih, leres ngendika panjenengan menika. Gusti Paduka kuwi nggih sampun paring pangandikan. Bilih perkawis menika boten perkawis ingkang amprat. Ananging apa Kakang Patih? Ananging Gusti Putri Candra Kirana menika menggalih. Bilih wontenipun golek kencana menika dadosaken boten jejem manahipun. Wontenipun golek kencana menika kadya nyrimpung kamardikanipun Raden Gusti Candra Kirana Gusti. Kuwi kepiye maksud karepe Kakang? Nyuwun sewu Gusti Prabu. Wontenipun golek kencana menika dadosaken Gusti Candra Kirana menika boten jejeg lan menggalih bilih cecodohan menika namung kersa panjenengan kemawon. Cecodohan menika dadosaken Gusti Galuh Candra Kirana bejegian Gusti. Monggo dhisik Kakang. Raden Panji lan Candra Kirana kuwi padha dene tresnane Kakang Patih. Boten Gusti Candra Kirana menggalih pilih jodohan menika namung kersa panjenengan. Engkang badhe ngelar panguwaos dadosaken setunggal antawisipun Praja Kediri kalian Jenggala. Menika ingkang dipunyentikaken Gusti Candra Kirana Gusti. Apa bener sing diaturke Kakang Patih ya? Mas. Banjur Candra Kirana lunga menyang endi? Kula mboten malah tos, Kang Mas. Tenange Candra Kirana mantun. Pireh, Candra Kirana sudhek tambah kathah diri lan badhe mubaro. Candra Kirana mantun. Pireh, Kang Mas Prabu, boten sah malih ngantos Candra Kirana. Amargi sampun boten wonten kesempatan keluarga kalah panjenengan, Kang Mas. Yo, menawa mengkono panjaluke Candra Kirana. Kakang Patih, nuwun kula, sipun. Diwarakno marang kabeh kawula. Piwet dina iki, Galuh Candra Kirana ora ingsun keparengake mlebu kraton Kediri. Semika. Sungkowo menapa wonten ingkang dipun penggalih Roko Patih? Leres aturipun Adili Manjoy. Wonten kawigatosan menapa Roko Patih? Iya, Din. Koe sakloron wong sing tak percaya. Mulane aku njaluk ketimbangan marang sing kamu sakloron. Yo perkara sedane putraku Angrai. Senajan kedadian ki wis sawetara suwe. Ananging isin ninggal tatu ning atiku. Nyuwun sewu Roko Patih. Miturut kula, ingkang nyedra yuswa putra panjenengan menika tentu tiyang wonten salebeting kraton Jenggala. Adili Manjaya aja wonten wayawara. Durung ana bukti sing bisa dadi pawaten iki. Aku sarujuk karo aturmu Adili Manggarjo. Ananging aturé Adili Manjaya iki mau uga bisa timunalan. Amargo tekan saiki
durung mangerteni sapa sejatine sing nyedani anggrek. Ananging aku Cupriyo. Iki ana sambung rapete karo katresnane Raden Panji Asmara Bangun marang anggreni. Miturut kula leres menika Rakopati. Inggih sak mestinipun Gusti Prabu menika mboten mangestoni sambung tresnanipun Raden Panji Asmara Bangun kalian Raden Ajeng Anggreni. Nanging Gusti Prabu menika ngersake Raden Panji Asmara Bangun kalian Raden Ajeng Galucandra Wirana. Menapa ingkang nyedani menika Gusti Prabu? Hus. Aja kaya ora Raden Limajaya. Yen ana sing krungu, bakalan ciloko di. Kula ngaksoan ki mate. Turun. Mangerteni apa sing dikarepake. Saiki kowe tak parangake ngasuh. Sesuk kowe bali menyang Kediri karo nggawa nawala saka aku kanggo Patih Kudus Sinten. Menawi mekaten kepareng kula medal pasilan nggih, Patih. Yo, dikeparengake. Adil bukan lo, kamu yang adil manjo. Nawolo ini bakal jadi pepadang. Kang lo jawi cine, juga lo lan Kediri. Anangin, sejati ini, Sliramu sak keloron tak timbali iki, ono perkara sing luwih wigati. Menapa ingkang lakon wigatos Rama Pati? Aku nampa pawarta saka Gusti Prabu Lembu Amilu. Menawa Galucandra Wirana linggan saka Kediri. Linggan? Iya. Ananging linggare Galucandra Wirana ora saka wae mangerti. Mula Gusti Prabu dawuh karo Kang Putra, yo Raden Panji Asmara Bangun supaya tindak menyang Kediri. Golek sisik nek bab iki. Lan tindake Raden Panji Asmara Bangun sapa wae ora dikeparangke nderek. Dimanjoyo lan ilmu karjo. Kahanan iki kebeneran banget kanggo awake dhewe. Thank you.
Pati. Kita sambut tambahan minum.
datang yang keraton di diri menikah. Awas saja sama ini pun, ibu batu galing mulut, paman pate sudah sedungnya jadi. Ilah masih pulang, Prabu Lisa. Lerno ati mundir. Iki mesti ana perkara sing ora bener. Iku pemandir. Iki mesti ana uang sing kepengin nyingkirake sliramu kang dibawa dadi lan golek rencana. Dadi, kula kedah mripat iki. Manuto ngendikane iki. Sliramu kudu golek sesek mulai perkara ana kanca bujur. Nanging siramu kudunya butono kaya dene siramu saiki nganggo butono priyo kulo saiki asmamu Galo Candra Kirana maneh nanging asmamu dadi Panji Semira. Linggari Ki Ajeng Candra Kirana. Apa tak tenane? Kowe arep nemoni Galuh Ajeng. Kowe ora ngerti apa sing tak karep. Aku wis ngerti kabeh. Yen panemuku kowe pancen pantes yen jauh karo Galuh Ajeng. Karepmu apa, Pak Sindra? Jawabmu karo Galuh Ajeng ora mung kanggo katenan. Ananging iki jawab aku nyambi jine kraton Kediri lan Jenggala. Kuwi sing paling pantes. Menawa aku dawuh karo Galuh Candra Kirana. Kira yo padha wae. Ora. Gusti Prabu Amisena wis ora ngresake Galuh Candra Kirana kapan iki. Mula kanggo manut bali iki lan jenggala. Kowe kudu gelem dawuh karo kula. Ora. Apa wae kahanane Diajeng Candra Kirana? Kudu menehi katerangan marang aku. Sebab aku percaya yen Ki Ajeng Candra Kirana isih tresno marang aku. Karepmu apa, Panji? Kok kowe maksa aku dawuh karo Galuh Ajeng? Mati kowe, Panji! Mati!
pangapunten Dipati. Kula mireng pawarta bilih sejatosipun ingkang nyedani anak kula nggih angrei menika nggih Gusti Prabu Amiluhur. Pramila menawi panci asmoro bangun pejah Gusti Prabu Amiluhur bakal ngrasakaken menapa ingkang kula rasakaken sak menika. Mboten, mboten ngaten menika, Kakang. Sedaya wau kula sampun kula rancang. Kula tata, Kakang. Niki. Nawono saking panjenengan sampun kula tampi, Kakang. Kula sak menika panjenengan nenggo pawarta saking kula. Nggih, sak menika panjenengan kundur yen sak wonten ing Jegolo. Nggih. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Monggo, Dik. Monggo, Kakang. Panji kula dereng kepanggih kalian Diajen Galuh Candra Kirana. Hanangi, miturut kula linggaripun Diajen Candra Kirana mboten limrah. Lan ngembet perkawis kula ing sak tengahipun wana. Perkawis menapa menika nak Mas? Kula badhe dipun perjaya kalian pawongan Sesinglon Paman Prabu. Arep diperjaya? Sliramu ngerti nggih pawongan kuwi mau. Nyuwun pangapunten Gusti Prabu. Gampil kok menika. Menawi badhe mirsani sinten ingkang badhe merjaya Raden Panji Asmoro Bangun menika. Sapa kuwi Kakang Patih? Nyuwun sewu. Ingkang badhe nyidani menika mestinipun perso sinten Raden Panji Asmoro Bangun. Menawi tiyang Kediri menika muka Gusti. Miturut kula ingkang badhe nyidani menika nggih tiyang-tiyang ing sak lebetipun praja Jenggala. Dipati, sampeyan aja ngoyo warol. Menawi mekaten sampeyan badhe ngunjuk atur bilih ingkang badhe nyidani Raden Panji Asmoro Bangun menika tiyang saking Jenggala. Kowe ndemen duwe penemu kaya ngono saka ngendi Kakang Patih? Nyuwun sewu. Kula mangertos sinten ingkang badhe merjaya Raden Panji Asmoro Bangun. Sinten, Paman? Menika pawonganipun Kakang Patih Udana Warsa. Udha sinten? Udha Warsa. Udana Warsa menika ingkang badhe nyidani Raden Panji Asmoro Bangun. Awit piyambakipun boten nrimakaken pejahipun angreni amargi. Kakang Udana Warsa
kali pilih pejaipun antre di Kuniko dahuk penjaringan Sang Prabu Lembu Amil Engsun Ije awit penjaringan boten remen sesambetan katresnan antawisipun Raden Panji Asmoro Bangun kalian antre ini ojo watot ngucap woi terus hidupin sampun sampun penjaringan toy kangen diko pilih penjetatu batas penjaringan diko ketah dipun rawsaken Gusti Prabu Lembu Aminipun inggih boten kakang apa buktine paman nuwun pangapunten menika menika buktinipun Gusti Prabu Raden Panji Asmoro Bangun kalian kan ajeng sakit dipun ajeng hehehe menghargai pun kan Mas Prabu cukup mboten sah kita lajengaken sapa kowe kula Panji Semirang pawongan menika ingkang badhe merjaya Raden Panji Asmoro Bangun dadi pawongan iki sing arep merjaya putraku wis bukan singkone Limanjoyo. Wonten ingkang langkung wigati. Sejatosipun tumenggung Limanjoyo ugi ingkang merjaya angreni. Keparan Limanjoyo. Tumenggung Limanjoyo menika kaleres adinipun Patih Budha Sinupit. Mboten Gusti Prabu. Mboten. Eh, Manjawaton ucap kowe, ora bener kuwi. Sedaya menika rekodayanipun Patih Budha Sinupit lan Prameswari Madubalik kalebet linggaripun Candra Kirana. Diajeng. Mboten. Mboten Mas. Cekap. Badhe mulyakaken anak kula kalau ajeng putra niku